Sukses niku kula aturi kreso Bapak sukses niku ning saking gebatinane dhewe. Nek batine dhewe niku resik mesti sukses. Nggih, lakune leres ngoten. Nggih, wong niku sing sabar. Nggih. Nek wong sabar niku langu. Sing ajeng mentok wedi. Ora ana gor sing celok pong yo koni dikasih orani no ruka saiha indomiata indomiata. Saman batuk ngeten niku mang jarangi suruh nika yen sing pas eros dipotel telung lembar nggih mboten napa-napa nek suruh niku enak berarti langsung geterang nggih langsung dimaem mari ngeten iki kula iki gambare ngeten iki. Niki suka keng gelas. Dijarangi. Dombe. Mangke lak sudah watuke mboten gatel. Berarti dipun napakne, Mbah? Suruh dipun napakne? Nggih. Dipun rebus. Ha nggih, pokoke suka keng gelas tori wedang. Oh, nggih nggih nggih. Tiga, Mbah. Nggih. Mangke lak sudah watuke. Niku kedah suruh ingkang temu rose no mboten? Ha nggih ngoten niku. Nggih nggih nggih. Kagem watuk, Mbah nggih. Nek meng watuk menah nggih niku kula teske preso onten tambane ning kurang teori. Kirang napa? Ning kurang teori wonten tambane. Oh nggih nggih, sedaya wonten tambane, Mbah nggih. Sakit napa malih, Mbah? Nah nggih ngoten niku mingang kok. Anggone soal sakit liyan-liyan ngoten kula ya ra ngerti. Detos. Nggih. Mbah panjenengan nembang, Mbah. Nembang, Mbah. Nen nembang nembang riyen panjenengan nipong yoi koni dikasih sorani noruka saiha indomiata indomiata yomatoko koroyo pitung Juni rimete juno ono no kakeru di tembang Jepang sopo pucung tutu watu tutu gunung sabamuneng sandang pentoanmu lambung kering prating besmo si pujung lah bean krono bopo pucung tutu watu tutu gunung sabamu neng sendang bentoanmu lambung kering prapteng wismo si pucungmu tak kuboyo
kuwi tembange wong ambek banyu. Nggih. Artine napa, Mbah? Dedalane gunung lawan seti kudu anda pasor yen dipun dukani tumungku lo yen dipun dukani dadi nek wong nem iki nek gek di kandhane wong tuwa kudune gatekake. Nggih. Lek kados tembang Jepang niku wau artosipun napa, Mbah? Nen? Tembang Jepang wau lho. Nggih, tembang Jepang niku riyen jamané Jepang diulah raga. Baune. Niku kula sekolah metu kelas 3 jaman Jepang. Nggih. Mbah. Ingkang terakhir nyuwun pesen-pesene wejangan-wejangan panjenengan kagem kawula lan sedaya, Mbah. Wejanganipun panjenengan kagem sangu urip sedaya. Monggo. Nggih. Wejanganipun, Mbah. Bapak inggih ning niku jenengan kula aturi nindakake sing sak temen-temene nek wong temen niku mboten wonten ngan napa mboten wonten welang darake. Lek teman-teman nggih mboten wonten rubeda, Mbah nggih. Mbah lek kedah napa sukses. Kersane sukses niku pripun lakune? Lah, sukses niku kula aturi kreso bapak sukses niku ning saking gebatinane dhewe. Nek batine dhewe niku resik mesti sukses. Nggih, lakune leres ngoten. Nggih. Ning batine dhewe. Lek dadine kula taus kepreso resik kalih mboten resik nggih. Ceng boten resik niku nggih nek jenengan kala masane mekok niku paribasane wonten sing nganu ngencoki boten prasa dadi jenengan ning kaling ngetake. Lemadu sampean boten kula nuwun. Gambarane sing boten ketok. Boten ketok nggih. Oh nggih. Mula ngomong niku sing sabar. Nggih. Nek wong sabar niku langu. Sing ngaji mencok wedi. Nggih. Ora ana nggon sing celo kok. Nggih. Nek wong temen. Nggih. Lan kedah sering siam tirakat nggih. Among-among niku wae. Nggih. Siap-siap, Mbah. Mbah panjenengan nate dipun kado Pak Soekarno, Mbah. Nggih. Nate dipun kado Pak Soekarno. Mboten. Tirose diparingi radio. Nen? Tirose diparingi radio. Wah, niki. Niki saking sing saking Pak Karno riyen batu loro. Ya, Mbah. Niki radio jaman biyen. Nggih, Mbah. Niki ingkang saking Ambarukmo, Mbah. Ingkang saking Ambarukmo. Nggih. Gunakan filter untuk air minum dan yang ketujuh, gunakan wadah ketika mencuci sayuran atau ini kantor berempat. Jadi, hakikat sebuah pernikahan selalu terkait. Nggih, mungkin bersabung. Si desa. Apa jenengan remene lagu napa, Pak? Nek kula niku mboten seneng lagu napa-napa sing baku berita kali nggen wayang ning nek dalange gitu. Nek kok dalange sasae nika kula eman-eman batune. Eman-eman batune. Ketemu lakone. Enggak jelas. Ora lakone wayang yo gawe lagu wayang. Oh, lakone nganu mboten. Jeneng wayang jenenge wayang. Mboten pakem ngoten nggih. Oh, mboten pak. Nggih. Betul tas. Oh, jenengan remene dalange sinten? Gito. Meni 3.
pinggul nika yo apik. Pak Parman sing tau dalang ten mriki yo apik. Nggih, nggih, nggih. Lek panjenengan nggih saged dalang, Mbah? Mboten. Mboten saged nggih. Tapi lek gamelan, Mbah? Nen. Gamelan. Jenengan saged. Pokoke nek abulan niku sing baku nenggen berita kali nenggen bayang nek mengkirim lagu barang niku menawa mboten. Oh, mboten remen nggih. Nek kula niku nek ajeng ketekan dayang ngekek ya lamat. Oh. Marake kula turune rasepe. Oh, ngoten. Alamat sing kenging digunakake niku jam 3 medun. Jam 3 sore niku tembange wong turu. Jam 3 enjing, Mbak. Panjenengan mimpi mah niku. Ngipi. Niku wonten montor, wonten piyantune setawan. Oh, nggih, pas nggih, Mbak. Pas, Mbak. Nggih. Kula ketinggal nggih enten mimpi, Mbak. Nggih. Pokoke nek kula niku mboten ngomong goro. Berarti kula mau, kula mau nganu. Nggo engko nek nganu tunggu mah lho, aku ora ngomong mah. Gondek tebas tekan kene lek kecibo aku nggak tekan orang nang rumah mesak di tengah nang. Berarti tiang engkang waskito kados panjenengan menika kedah sering melek bagi kuat melek nggih. Wonten tiang sepuh nggih. Pripun, Mbah? Dose saking Gunung Merapi. Nggih. Antara nek jam 12 bengi nika tetengok tenggembuk nika. Nek liyane kula mboten kami nemoni. Kula parani. Sinten nggih? Kula na niku wau badhe ndak pundi napa nembe ndak pundi. Kula niku saking Gunung Merapi. Ning kula niku ya ngelak ya ngelih nuwun sewu. Kula mboten liwet, kula wau ning godhog Jipang. Nggih. Nggih enak. Nggih. Kula kae sepiring. Nggih. Jipang niku kula bumbune apik enak. Sing tuwa-tuwa. Sambune dar niku kula damel ke wedang. Lajeng ngendika ngaten, nak mbok kula disuwunke udud sak limang. Delalah adi kula ipen nembe kula tukokke mbako tak on. Kerene man mbakone tak nehke wong tuwa kae sesuk-esuk kowe tak tukokke. Nggih. Kula pepak di udud. Kula sangon di wedang sak gendul. Kula nduk ibula 3 kajeng. Putu kula saking Jambon niku kula takoni pemo kepethuk wong tuwa yen di kepethuk ingan wong wedok apa wong lanang yo wong lanang sampir gandum klambine yo anyar sarunge yo anyar klambine putih wis tekan mbene bumangku tekan kruban nggih kok ngono yo tekan nek ngene. Ini pun dongak ke kulo rakupa diparingi panjang umur.